Innal hamdalillah assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wala haula wala quwwata illa billah amma ba'd bil iktifa. Ibu-ibu segenap pengurus pengajian Raudhatul Jannah di lingkungan Babatan yang kami hormati, Bapak Mudin, Pak Amidan, ingkang kula hormati bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh sedaya ingkang hadir wonten ing majelis yang berbahagia. Monggo saderengipun kula matur kita sareng-sareng mujukaken rasa syukur biqauli alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ing acara sonten menika mugi-mugi kempalipun kula panjenengan sedaya menika dipun catet dados amalus sholihah ingkang dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Salawat salam monggo kita dherekaken dhateng ngarsanipun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqouli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, dengan harapan mugi-mugi kula panjenengan sedaya kadaku sebagai umat-E binjing ingkang pikantuk syafaat wonten yaumil akhirah. Allahumma amin. Ibu-ibu ingkang kula hormati, hari ini menawi boten klendu niku sudah di penghujung bulan Rajab. Monggo donga sareng-sareng. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan faghfir lana dhunubana. Allahumma ngantuk. Sing letok-letok niku kula bujane kesel iki. Nggih. Alhamdulillah. Setelah kita merenung betapa mulianya bulan Rajab sehingga dianjurkan datang kula panjenengan sedaya untuk lebih banyak memuji keagungan Allah, beristighfar kepada Allah, golek rindane Allah. Sampai teng niku tercetus doa niku karena saking mulyane bulan Rajab. Ibu-ibu nggih siap kalau winginane. Siap napa mboten? Alhamdulillah. Gak siap eman-eman. Ternyata di dalam bulan Rajab itu ada suatu peristiwa yang sangat luar biasa sekali, inggih menika dipun Isra junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam
dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha. Niku tanggal pinten Ibu? Tanggal pinten? Tanggal 27 Rajab. Mosok saire niku kan enten biasa jenengan nanti nang mboten. Di suatu malam di bulan Rajab Allah memanggil Nabi Muhammad untuk menerima wahyu salat sehari semalam 17 rakaat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha. Subuh 2 rakaat, zuhur asar 4 rakaat, maghrib 3, isya 4. Kita jangan sampai lupa. Ya Allah, kaya ngoten niku. Dari pertama ingkang dipun paringaken kalian Allah dhateng kanjengenipun niku pun wajibaken 50 rakaat. Kira-kira jenengan niku kok bersare enggak? Wong salat rong rakaat subuh kadang-kadang kepadangan. Salat zuhur kesoren. Salat asar wis mepet maghrib. Salat maghrib wis mepet isya, salat isya wis mepet subuh. Kaya ngoten niku. Ndah niya apa 50 rakaat niku diturunke ngoten kira-kira gak bersare panjenengan. Jadi begitu napa nggih pentingnya kita itu untuk satu saja. Pertama niku tiang niku benjing menawi sampun dipun timbali kalian Allah, ingkang dipun hisab pertama adalah salat. Nek salate apik insyaallah sedaya ketut. Tapi nek salate gak apik ya niku wallahu a'lam nggih. Ya mesti napa niku liyane katut awon sedaya. Makane monggo salat yang sudah diperintahkan Allah datang kula lan panjenengan sedaya menika jangan hanya menjadi suatu kewajiban, tapi jadikan itu suatu kebutuhan. Kira-kira sing butuh karo pangeran niku kula panjenengan apa pangeran butuh napa kalih kula panjenengan? Kula panjenengan ingkang betah kalian pangeran. Kadang-kadang niku salat niku angel nggih. Kula pun matur bolak-balik nek ngaji kula singgung. Salat niku angel. Angele niku napa? Menyatukan antara ucapan dan hati. Kadang-kadang niku ucapane niku dremimil tapi atine dolan. Sesuatu sing hilang digoleki ning gobone salat ora ketemu nek kadang-kadang ning jero salat. Berarti atine nguyur dolan. Nggih napa mboten? Jadi kaya ngoten niku dados niku salat niku pancen angel. Lah carane kaya napa ben gak angel? Wong salat niku sing wajib atau rukun qauli niku enten sekawan Bapak Ibu. Jadi panjenengan niat itu di dalam hati diucapkan
dibarengno karo maca niate salat. Maca niat itu hukumnya lak sunnah itu. Tapi panjenengan yakin bahwa di situ itu ingkang panjenengan ucapaken itu adalah niat salat sesuai dengan wekdalipun. Usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal Ka'bah niku pengen ucapaken niku banterno lafaz hukumnya sunnah. Tapi senajan jenengan niku namung unek-unek tok meneng ya langsung Allahu Akbar niku sah salatipun. Dadi niat itu di dalam hati. Tapi menurut mazhab Syafi'iyah barengi niat salat sing tukule teko ati dibarengi karo unine lafaz niku hukumnya sunnah. Sing wajib dibanterno niku nalika takbiratul ihram. Pas jalan Allahu Akbar niku kupinge dhewe niku minimal kudu krungu. Itu dadi rukun qauli niku ada sekawan. Pertama maos takbiratul ihram nalika salat. Niku kupinge dhewe kudu krungu. Nek diilokno karo kancane maca takbiratul banter. Jenengan gak usah khawatir karena jenengan sampai kupinge dhewe boten mireng salatipun boten afsah. Langsung Allahu Akbar ngetenge boten afsah, kudu dilapatno kudu banter minimal kupinge dhewe kudu krungu. Saged diwahami nggih. Niki kula di WA Bu mengke wonten piring terbang. Ya mboten napa-napa. Niku maghribe jam 6 mawon tenang nggih. Jam 6 pas iki maghribe. Yang kedua, Mas doa iftitah kabiro itu hukumnya sunnah. Jenengan maca kenek ora maca boten napa-napa. Nek diwaca maca doa iftitah kabiro atau Allahumma ba'id niku hukume sunnah. Makanya nek jenengan anak wong tarwih juta niku aja ngrasani sakniki. Nggih kula terang Mas Gedi. Dan itu wong tarawih niku boten juga sunate tapi hanya mengambil wajibnya. Napa wau sing kudu dibanterno? Pertama napa? Takbiratul ihram. Yang kedua bacaan suratul Fatihah. Jenengan Fatihah niku dibenerno sing tenanan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dibenerno Fatihah. Jadi Fatihah itu jenengan gak pareng maca umi-umi. Seperti yang pertama tadi membaca Fatihah minimal telingane piyambak harus mendengar. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Lah ngoten. Ya kira-kira liyane mboten berbeken. Nah niku dadi yang wajib dipun mirengaken minimal telingane piyambak satu bacaan napa niku takbiratul ihram kaping kalih bacaan suratul Fatihah. Membaca surat niku hukumnya sunnah. Faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Maca surat sing gampang saka Quran. Wairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Sah salatnya betul apa-apa. Yasin nak sampun satu ayat nggih. Mboten panjang mboten napa-napa. Nek jenengan teng YouTube yo pekaten enten pondok pesantren sing salat tarawih cuma 20 menit mboten enten niku wis sak witire sak barangane niku. Aja kaget. Karena memang beliau tidak mengambil sunnahnya, hanya mengambil wajibnya. Ngoten. Tapi yo kira-kira nek tarawih nang juga jadi kira dipula yo lara nggih. Kula gak sanggup niku. Nek panjenengan pengen tarawih tanek monggo teng Masjid Jamek satu malam satu juz. Dimulai mantun sholat isya nika kira-kira sakniki jam 7:30 nilai tarawih sampai jam 8:15 setengah 9 selesai satu juz. Nikmat rasane nggih. Nek wong sepuh-sepuh ngoten penak gak iso tarawih karo ngadeg gitu karo lenggah. Angsal nggih.
karo lenggah kursi perlu gede ison betul kula niku saat niku nek salat berkathah kali nungguin salat sunat kula niku salat subuh kali ngadeg niku soalnya debule niku winginane bermasalah ningali pakaian iki dadi dia nanti tiba dadi ngoten niku sing sepuh-sepuh malah nemen kira-kira nggih membaca sunat hukum membaca napa niku surat hukumnya sunnah maca rukuk subhana rabbiyal azim bihamdi maca subhanallah tak jenengan sah salate tapi nek pengen ganjaran akeh ya kudu dipenuhi dadi peh sae subhanallah ala mandake wis sah jenenge niku lak memandakkan salat nggih nek dicukupi niku ada pahala tersendiri ganjarane luwih akeh dadi dilengkapi subhana rabbiyal azim wa bihamdi sampai iktidal sami Allahu liman hamidah rabbana walakal hamd cukup oleh iku nek diterusno sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du karena wong salat niku zikir mengingat kita berdialog kepada Allah ngoten saged dipahami sampai sujud sampai napa niku lungguh iftiras rabbi firli warhamni rabbi firli warhamni tak niku boten di sampurnakan juga boten napa-napa tapi ya gak oleh pahala sing jangkep dan nek sakniki dijukuk sing sithik-sithik tak oleh apa sithik gak bener wis sithik gak bener pisan dadi betapa maha murahnya Allah untuk orang yang kesulitan membaca Al-Quran itu dapat 2 pahala. Pahala pertama kangelane bertitah-titah nek belajar maca Quran, ping kali pahalane wong sing gelem maca Al-Quran. Makanya jenengan gak usah bingung kapan belajar. Monggo masih enten wekdal iki belajar saged nek saged mau bimbing Yasin pelan-pelan mawon ibu-ibu mungkin biar mengikuti dadi tajwide benar fasohae benar gitik-gitik ngoten niku kersane tapi ya wektane rada dawa ngoten dados dipun benahi ngoten napa wau rukun qauli siji takbiratul ihram ping kalih maos Fatihah yang ketiga ingkang perlu panjenengan benerne niku tahiyat panjenengan maos tahiyat niku dibenerno saestu sampai mana sampai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad lah niku sing kama sholaitan niku hukumnya sudah sunnah jenengan oleh at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah sampai teko sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad niku kudu banter minimal kupinge dhewe kudu mireng kama sholaita sampai Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma asraftu wa ma a'lantu niku tambah donga niku dalam rangka apa kita zikir kepada Allah bon tiga nggih maos takbiratul ihram Fatihah ale tahiyat yang keempat adalah mengakhiri salat kanthi Assalamualaikum warahmatullah niku nek panjenengan kira-kira selak kebelet ketut sing tengen niku sing digugurno kewajibane niku nek wis kudu ngetut napa gak iso ngempet sing kiwa mboten angsal tute dibrojol tapi sing kiwa gak oleh ngiwa paham nek jenengan wis assalamualaikum warahmatullah tute wis dipegak nek dus terus assalamualaikum warahmatullah kiwa salate panjenengan paham bener niku jadi sing wajib niku menengen sing mengiwa niku hukume sunah mergo wis keling-kelingan kentut makane sing sunah ditinggalkan nek jenengan wis tengen terus kentut
Terus kok sing kiwa salate boten sah. Boten afdol, boten sah salate. Nah niku sing perlu kadang-kadang niku hal kecil banyak ingkang boten pirsa. Jadi niku takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat kalih salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Nah niku sing wajib niku. Dene ditambahi sadurunge salam, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabi jahannam wa min fitnatil mahya wa mamati wa min fitnatil masiihid dajjal. Niku dari kamal sholaitan niku hukumnya sunnah. Bisa dipahami nggih. Begitu pentingnya sholat yang kita jaga nggih. Dadose aja sampai niku gak paham iman nggih. Salat kaya ngoten niku. Lah hikmah salat niku napa to sakjane? Dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-shalatu imaduddin. Salat itu adalah tiang agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Barang siapa yang tegak sholatnya itu berarti pertanda agamanya kokoh. Jadi masih repot kaya apa mboten sampai sholatnya dipun tinggalaken. Wa man tarakaha faqad hadamaddin. Nek wong kuwi tinggal sholat berarti agamane rapuh. Dan iku sakniki wajibe rapuh apa malih sunate. Kadang-kadang sing wajibe gak rapuh sunate ketredor. Nggih napa mboten? Sakniki sing salate gak ajeg kira-kira sunate katut apa mboten? Wong niku nikmat ya nek sing lucu. Salat 5 waktu gak dilakoni tapi jamaah Jumatan yo. Kira-kira penting Jumatane apa penting salate? Padha pentinge wong salat 5 waktu niku yo wajib, Jumatan niku yo hukume wajib bagi kaum lagi. Jadi kaya ngoten niku. Dadi penting banget. Tanda-tandane wong sing napa niku jejeg wong sing taat kepada Allah. Pertama adalah orang yang disiplin menjalankan salat fardu. Insyaallah salat fardu niku saged jejeg mengki atine sadar akan menambah dengan beberapa amalan salat sunnah, salat qobliyah, ba'diyah, qobla subuh, qobla duhur, ba'da duhur. Bu mantuk subuh gane salat sunat lho ya. Dadi salate enek subuh qobla subuh, nek duhur qobla duhur kalian ba'da duhur. Nek asar adanya hanya qobla asar. Nek maghrib entene badal maghrib. Nek isya qobla isya kalian badal isya. Enten wong sing salat dan boten salat sunat tapi salat sunat napa niku badal adzan niku lho nggih. Dadi niku salat sunat badal adzan niku atau salat syukril wudu niku enten tapi boten salat sunat qobliyah napa niku napa niku ingkang dipun lapahaken saderengipun maghrib. Dawuhipun Allah wonten Al-Qur'an hikmah salat yang pertama adalah bentuk ketaatan kula lan panjenengan sedaya dhateng perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Dawuhipun Allah wonten Al-Qur'an wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Dirikanlah salat. Ora kok dirikan salat kok dekno salat, jejegno salat. Salat kok openono sing tenanan. Mulai dari wudune nggih. Wudu niku penting nggih. Monggo sunat-sunate wudune dibeneri sing tenanan dari cukule rambut niki nggih. Niki kudu dianu tenanan, gawe mukena jangute ditutupi. Sing ketok pole janggut tok niki ditutupi, rambute aja di napa judi ketokno. Mulai dari biasanya niki lho Bu, gawe rukuh niku alis niku dhuwure bathuk niku kudu ketok. Nek jenengan salat
niki nutupi bathuk nek sujud niku berarti sing sujud duduk bathuke, sing sujud niku rukuke. Lah niku terus saged damel rukuh aja sing pedotan cendhek sak. Nek pedotan mboten napa-napa tapi landunge kudu sak ngisore dengkul. Dadi nek pas nalika takbiratul ihram kelek mboten ketinggalan. Tambah sekedhik malih kalau mboten las nggih. Jadi monggo salate niku diopeni sing tenanan. Dari hal kecil sing napa ndadekno salat niku gak sah, monggo sakniki digoleki. Wa aqimus shalah, benerno. Dirikanlah salat, jejegno salatku, openono salatku. Insyaallah nek salate apik, ngamal yang lainnya akan kelihatan, akan katut juga niku dados amalan ingkang sae pertama. Yang kedua, salat itu sebagai pembersih dosa. Dawuh Allah wonten Al-Qur'an, innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat itu adalah untuk mencegah perbuatan yang keji dan perbuatan yang mungkar. Tapi yo enek niku mangkane kadang-kadang ngeten kudune wong salat sing apik niku perbuatane apik. Lah nek perbuatane apik kira-kira salate dereng sae. Makane ngeten lho Bu, diarani pembersih dosa. Wong niku kira-kira adus sedina ping pisan karo sedina ping 5 niku resik ndi kira-kira? Resik ping pinten? Wudu ping 5. Napa niku adus ping 5, salat ping 5 nggih misale. Dadi wong niku nek adus sehari semalam sampai ping 5 niki kira-kira kotorane jek apa mboten. Dadi wong salat niku diibaratno wong sing membersihkan kotoran. Mosok bar salat arepe mlayu, lak mboten nggih. Bar salat yo lungguh dhisik minimal membaca istighfar. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nek cukup sunate ping 3. Nek pengen karo njaluk ngapura wong tuane astaghfirullahaladzim liwalidayya. Terus liwalidayya pripun? Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Iku dongane awake dhewe dan memohonkan ampun kedua orang kita yang sudah berpulang ke zaman rahmatullah. Sajane cek kathah tapi dicukuk loro ya mawon. Dadi niku monggo napa niku salate ditata tenan. Mumpung niki sik Gusti Allah memberikan kemurahan. Bulan Rejab ada bulane kita memohon ampun kepada Allah. Mumpung Allah niku lagi membuka pintu yang seluas-luasnya, kita dianjurkan untuk membaca tasbih, banyak-banyak baca tasbih, istighfar, membaca napa niku mohon ampun kepada Allah. Mumpung Allah niku lagi napa niku nggih memberikan bulan yang khusus kangge kula lan panjenengan sedaya sampai bulan wah mangke dipun lanjutaken mangke ngunduhe di bulan Ramadan. Sembarangnya dituplek-plekno kabeh karo Allah. Teng niku turu oleh ganjaran, zikir oleh ganjaran, awan bengi wis pokoke ditinggalno sing dadekno rusake puasa. Timbangane longgo lebih baik tidur nggih. Wis pokoke maca istighfar, sholawat sak saged-sagede. Yang nomor napa niku pinten wae? Nomor 3, menambahkan kedekatan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Piye tambahi wiridan, ditambahi zikir dan sebagainya. Wong salat niku nggih napa niku atine ben tentrem. Liwat salat insyaallah semua permasalahan akan teruraikan, mendapat napa niku ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Nomor 9, disiplin waktu dalam kehidupan. Wong niku dengan salat niku insyaallah jiwane niku tenang, jiwane niku tentrem. Biasanya sing napa niku elek-elek niku akan tumbuh kesadaran dari diri kita karena kita salatnya bagus. Dadi wong sing disiplin, dadi wong sing jujur, dadi wong sing
temen. Nomor gangsal menumbuhkan rasa syukur datang Allah Subhanahu wa taala. Dadi dikai rezeki saiki alhamdulillah, dikai sakit mboten ngersula, dikai kurang tetap alhamdulillah. Dadi rasa syukur niku sing menjadikan napa niku rasane niku nikmat. Wong akeh nek gak gelem syukur niku nggih kurang nggih. Tapi sedikit karena kita syukur insyaallah donya niku menjadi barokah. Toko barokah tetapi barokah matematik saking ngarsanipun Allah niku mboten saged ditebak. Mila saking menika momen menika monggo kita saling introspeksi diri napa sing kirang sae dipun saehi. Aja nglasi wong liya, petani awake dhewe dhisik. Ibda binafsik. Jadi ngajak-ajak boleh tapi yang penting itu awake dhewe kudu digoleki kekurangan, jangan mencari kelebihan kita. Nek salat aja golek ganjaran niate. Kita beribadah niku niate pados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Ganjaran niku pun diatur karo Allah, tapi nek golek ridhane Allah harus kita yang berusaha. Nek wis Gusti Allah ridho niku wali sak tiba malang insyaallah dipun paringi sae. Nggih napa mboten? Ndongakna putra wayah sing apik. Napa niku dados lare ingkang sholih-sholihah ingkang benjing saged ndongaaken kula panjenengan nalika sampun sowan dhateng zaman rahmatullah atau sowan dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu dalipun sampun sak menten nggih, monggo dipun akhiri doa waosan suratul Yasin, bacaan tahlil ingkang sampun kita waos sarengan kula wau. Pertemuan kula panjenengan sedaya wonten sonten menika mugi-mugi pikatuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Ila hadiniyah wa ila niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك كريم عظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا جميع الحاجات وتطهرنا بها جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت ونجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم أوصل ثواب ما قرأناه من سورة الياسين وسورة الفاتحة والمعاوذتين وغير ذلك وما سبحنا وما صلينا واستغفرنا وما هللنا إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وجميع الأنبياء والمرسلين وجميع الأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين المخلصين خصوصا سلطان أولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وأبي حسن أسد القدس سرهما وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأولادنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا وأصدقائنا وأستاذنا ومشايخنا وجميع حب إلينا وجميع حق له عنها وإلى جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات خصوصا لجميع أهل قرابة صاحب الحجة ingkang sampun dipun serat wonten kertas ingkang sampun dipun sebut wonten ngajeng kala wau. Allahumma ighfir lahum
وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعلهم روضة من رياض الجنان ولا تجعلهم حفرة من حفار النيران اللهم اجعلهم لواء تحت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ارفع لهم الدرجات وكفر عنهم السيئات اللهم أتم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالدعاء وجملنا بعافية برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا إلهنا وإله كل شيء إلها واحدا لا إله إلا أنت آتنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وارزقنا زيارة المكة والمدينة يا الله يسرا ولا عسرا بالصحة والعافية برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا رمي يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على Alhamdulillah ibu ngaten ingkang sekedhik saged kawula aturaken mugi-mugi dados pepanget kangge kula lan sedaya untuk menjadi insan yang lebih berhati-hati jaga kualitas sholat kita nggih. Mudah-mudahan Allah selalu memberikan kemudahan dan kelancaran. Akhirnya menawi wonten atur ingkang kirang pranani nyuwun agung Syekh Saputra Pangsami ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.